Maharya. Wonten dawuh nggih. Damel maratap manahipun ingkang putra boten pangling menika wisanggeni. Malah kaliyan Antasena sowan. Iya. Bocah kok ra iso dirasani. Kados pundi paman? Lah monggo klasa bantal dikukuti nggih. Menawi sampun kados mekaten menika kados pundi? Nggih. Wisanggeni. Anakku cah bagus. Wisanggeni Padhararja sapraptamu. Pangestuning Siwa Duryudana slamet tekaku wa. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya wa. Ya, ndak tampa. Pangestune wakmu ing Ngastina Tambanana. Ndak gegem dadekake jimat paripe. Antasena Padhararja nggih cah bagus. Atmajaku Antasena. Pangestune Pakde slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakde. Ya Antasena tak tampa pangestuku Tambanana. Tak gegem dadekake jimat. Wayah Mas Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun. Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya Mbah. Oh inggih kula tampi. Angger Antasena wilujeng slamet Mbah. Aku ngaturke sembahku katur ya Mbah. Kula tampi. Ra penak ya ndasaku ya. Oh napa gancak bleguduk suwanu gempol semarante Wisanggeni putuku cah bagus Padhararja sapraptamu Wisanggeni iki Eyang Durna aku eyangmu ing Sukalima slamet tekamu tansah pinangan ing kawidatan ring Sambikala aku ngaturke bektiku katur ya Yang oh iya tak tampa cah kok bagus kaya ngono nyenengake weruh kowe iki ora nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah. Mergo aku nek ora nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng. Iya, Mbah, iya. Heeh. Karo Antasena kowe? Iya, Mbah. Antasena padha slamet. Pangestune Simbah Durna slamet tekaku. Oh ya syukur. Aku ngaturke bekti ya, Mbah. Tak tampa. Mau Wisanggeni tak jak mampir ning Sukalima. Loh, apa iya? Heeh. Suwung no wong aku nang kene kok. Suwung lawange digrendel. Tak dodok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri ning ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki. Wis jeleh numpaki apa, Mbah? Ya kala-kala. Ya wis men karang Mbah Putri ki nek awan emoh emoh ning jero omah. Oh, ngono. Ngopo kok dem-dem? Ora apa-apa. Kepenak kok atine Mbahmu Durna. Iya. Karo Wisanggeni kuwi Antasena. Heeh. Lah wigatine apa kok dadak ngetutke Wisanggeni? Aku ki dijanjeni karo Wisanggeni jare nek Wisanggeni kelakon dadi ratu aku kon dadi patih. Modar kowe. Dek patih pripun? Tata. Sampeyan ajeng diganti karo Antasena. Iya enggak. Saya deg-degan aku. Oh, sampeyan sing ajeng diganti wis deg-degan kula sing ora diganti wis deg-degan kok. Prayogane ya Antasena. Ya, Mbah, wis ora kurang prayoga. Wisanggeni Padhararja sapraptamu. Siwa Ngawangga slamet tekaku aku ngaturke bekti ya, Wa. Ya, tak tampa cah bagus. Antasena Padhararja. Pangestune Siwa Ngawangga wilujeng aku ngaturke bekti ya, Wa. Iya. Antasena tak tampa. Pangestuning wong atuwamu Ngawangga Tambanana ndak gegem dadekake jimat Wisanggeni. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Kusik to. Lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara sowanku. Aku luwih dhisik tatakon karo Siwa Ngastina. Siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung? 3 dina kepungkur. Wis ndak tampa nawala saka anakku lanang Wisanggeni. Wis diwaos? Ya wis. Nek wis diwaos, wis dingerteni isi ning nawala, aku teko iki mung nanjihake. Piye? Kahanan negara Ngastina iki bakal tok paringake karo Wisanggeni apa ora? Nek tok paringake aku ngaturake panuwun, aku mung cukup nyuwun ngampil ora ketang saumuring jagung sauruping damar. Aku pengen dadi nalindra ning negara Ngastina, merga iki negarane wong tuaku. Yo.
Iki negaraning wong tuaku Pandhawa. Ya mung merga saka juliking wong-wong Ngastina, mung merga saka jahate wong-wong Ngastina, wekasan wong tuaku Pandhawa ora iso nglenggahi dampar negara Ngastina sing nglenggahi Siwa Duryudana. Satemene Siwa Duryudana ku ya mung dapur ratu wakil. Mula nek aku njilih negara Ngastina kuwi aku ora njilih marang Siwa Duryudana, ning aku nyuwun ngampil karo wong atuaku Pandhawa. Nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake, tegese sampeyan kuwi ratu wakil sing serakah dakah-dakah pengen nguasani negara Ngastina. Iya. Aduh, pripun nggih ngatos-atos lho nggih. Yo. Iya piye? Yo bisa geni. Kowe ngerti cah bagus. Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kuwi ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho. Kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngastina kuwi darbae sapa? Sing dadi ratu duk nalika semana tanana nalika kejaba mung Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Nalika semana wong atuamu ya kuwi Kanjeng Eyang Destarata kuwi mung nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandhu. Ya ora? Yo. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngastina sing seneng benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa, Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pamrih aja nganti kelakon Ngastina kuwi tiba ning tanganing para Pandhawa ya wong atuaku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Tuding wae, tuding nak. Ae, ngono kae. Langsung wae rasa wedi wis anggeni. Iya. Lah, mula saka kuwi yen aku nyuwun ngampil wujude negara Ngastina iki rak wis satrepe to, wong aku nyilih nggone wong tuaku. Yen sampeyan ora menehake, ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah digawe angel. Yen sampeyan ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi nalendra ora kita ngamung sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak suwun Ngastina milyana senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora ming senopati cepete-cepete. Iki kakangku Ngrandu Gumbala iki sing sagu dadi senopati. Kakang Dr. Andes Antasena. Apa Yayi Insinyur Wisanggeni? Iki kile sekolah dek kapan? Kok wis ndek pangkat dhewe-dhewe, engko gak ditambahi SSM. SSN kok ya SSM ora. Kowe sagu to perang karo wong Kurawa? Oh, turah sagu. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso do lenggah nang kene sing kondang-kondang wong beng dudeng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis sapa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tua sing jejer aku ki. Aku ora melu-melu kok Antasena. Apa si wong Ngawangga, apa si Mbah Patih Sengkuni kon paring dawuh, lak jajale kaya ngopo kekuatane. Antasena kalah, trima mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya. Aduh. Pripun Paman? Mboten menapa-menapa. Dodo kiwa kula kok jarem. Dipresake dhe mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, Kakang Durna sajake senenge ra jamak-jamak. Bisa geni. Piye? Sing gedhe pangapura aku rung bisa menehi wangsulan karo Wisanggeni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ora wis matur ning Nawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kalawan aku, tegese Ngastina dikukuhi. Yen Ngastina dikukuhi, tegese dina iki tak kencang perang gedhe Bratayuda. Ora usah nganggo Pandhawa, cukup pisan gede karo Antasena sago nglebur negara Ngastina. Wisanggeni, anakku cah bagus, anakku wong jlunet.
Anakku wong Sentosa Wisanggeni, Siwa Ngawanggana dawuh apa? Ucap ingkang pungkasan mau sayekti kowe ora kok ngilani dadaning Nalendra Ngastina, nanging kowe ngiyas marang Senopati Ngastina. Mestine anakku lanang ngerti yen to ingkang tanggung jawab babagan tentrem lan orane negara Ngastina kuwi Narpati Ngawangga. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngastina tegese kowe nantang karo wakmu Ngawangga. Wah, lah ta. Wis tak bedhek ya mung Siwa Ngawangga ingkang bakal dadi bebetenging Kanjeng Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya wae. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa waton Wisanggeni kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumrahing menungsa. Nadyan dewa mudhun wae Wisanggeni ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon nyraya dewa kon tekan ana ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngastina. Semong-omongan kowe nek eneng gelute aku, kowe rasa sok glelek. Ngasoni. Aduh, matur nuwun ya Kakang, padha-padha. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Iya. Aku rak fakultas teknik. Dadi nek perkara aku rak fakultas apa jenenge pencak silat. Fakultas pencak silat ki ora ono. Wis ben sak omong-omong aku pokoke. Lho iki Antasena. Oh, Pakde. Aku janjane ora ngerti karepe Wisanggeni, ning nalika semana Wisanggeni prapta ning kasatyan Ngrandu Gumbala ngandhake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumurung sedyane Wisanggeni, dasare Wisanggeni nganggo dasar sing bener. Kepengin njaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sedhela Wisanggeni pengen ngrasake kamuktening para Pandhawa. Mula nek Pakde ora nrimakake, Pakde mbelani karo Siwa Duryudana nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adiku lanang, ning mungsuh iki banthongane. Lho. Yen ngono kowe dadi bebetenge Wisanggeni, wis dikandhake ngarep nek ana apa-apane Wisanggeni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena, nggih. Yen ngarep nyoba karo awakmu ing Ngawangga. Ayo, dudu nang kene papane wong neter kadigdayan. Nang kene alon-alon tak todine kaya apa anake Werkudara metu njaba rasaku ki omong wae. Sing dadi kraman Ngastina wae kula niku isih iso mikir ning bareng Wisanggeni kok kaya kentekan ngakal suwe-suwe dada kula sesek-sesek nganti iso ora eling ora ketang ming sedhela. Tegese sampeyan niku patih sing janjane ati sampeyan niku cilik. Patih sing janjane sampeyan niku jiring getih wedi mati. Nyatane sampeyan bareng weruh Wisanggeni tekan mriki kok terus pucet. Disawang kaya ora duwe getih. Kula kuwatir tendhat Kakang Dirna ya ajeng kelakon.
Ngastina niki bengi niki bali enten panguwasaning Wisanggeni, gedhe-gedhene bali ning panguwasaning para Pandhawa. Niku mung gumantung karo sing gawe urip kok Dipate. Sing jeneng wong urip niku cakra manggilingan, ngaten. Kadang kala wonten ing dhuwur, kadang kala wonten ing ngisor. Nek seneng pun teng dhuwur ya aja sok kokean polah. Ngaten? Nggih. Nek wis nang ngisor ya aja mbegegek meneng wae. Nggih. Kudu budidaya piye carane iso pindah enten dhuwur. Merga wong niku diwenangake budidaya. Nggih Kakang Duna. Ngaten. Dadi sampeyan ora usah dadak kuwatir sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika nuwun sewu lho mboten kula mulang karo sampeyan. Ning sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika mboten kok langgeng. Ingkang dipun mestani kadonyan menika owah gingsir. Ngoten nggih Kakang Duna. Nggih, sampeyan ngerti? Ngastina bali wonten panguwasaning para Pandhawa, ngastina bali wonten panguwasaning Wisanggeni, terus sampeyan ora dadi pati nang negara Ngastina, sampeyan ming teng nang Plasa Jenar. Ha ya wis ditrimake mboten apa-napa. Wong nyatane sampeyan dadi pati ya wis pirang-pirang puluh taun. Sampeyan ya wis wareg ngrogoti bondo Ngastina. Wis. Ampun sak kaya ngaten. Wong sampeyan ya melu mangane kok ndadak. Nyalahke kali kula. Ngaten lho, dadi ora usah dadak digelani. Nek nganti Ngastina bali enten panguwasaning Pandhawa sampeyan ya kelangan derajat dadi pujangga Ngastina, sampeyan ming dadi pendhita lumrah teng Sukalima. Mboten apa-napa, mboten apa-napa. Dadi pendhita lumrah siswane akeh. Kula ya isih iso nyambut gawe. Nggih. Ha kaya sampeyan niku ora duwe keprigelan apa-apa. Nek ora dadi patih arep dadi apa? Nggih. Ya gawe-gawe campur sari. Ang suarane kowe blero kok. Dadak gawe campur sari. Sampeyan ora iso nyanyi kok. Perna-perna ora. Nggih. Pun pokoke diyakoni Baman. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ajri. Kula gadhahi penemu. Wisanggeni Antasena namung piantun kalih. Yen dikerubut Kurawa 100 etungane cara agal-agalan. Wong loro dikeroyok 100 ora bakal iso menang. Inggih, nanging boten sah nganggo nanging. Niki mawon kudu dadi ditetepke yen wong loro dikeroyok wong 100 ora bakal menang. Mula Kurawa diketapake. Wisanggeni Antasena dikeroyok aja maju ijen boko ijen. Nggih ngestaken dawuh Kartomarma. Kartomarma. Mulane Wisanggeni teka kok tanpa cemuwit. Lek cekok mburi dhewe ndekna kaya ngono ora. Mbok dijawil Kakang Duna. Wonten dawuh. Monggo sinuwun kula dherekaken. Nendi? Cenanangan ora. Nggih, nyuwun pangapunten. Nggih. Badan kula ora dimboten sekeca penemban. Nek ora kepenak ya ora usah mangkat. Wong kancane ya turah-turah. Mangkat nek ora entuk tabuhan ya ming delongop. Apa aku ming bayari wong nyandang? Nggih. Ora usah digawe kepeksa, ora usah digawe peksa. Digawe kepenak wae saiki. Kira-kira mumet sithik rasa menyang. Menawi kula mboten bidal gabung kalian Soto Kurawa lajeng sinten ingkang badhe paring bebingah dhateng kula kangge panggesangan saben dintenipun. Ayo golek liyane sik sementara. Gabung karo rombongan liyane. Nggih. Ning nang kene iki ngrombong nang kene iki ora mung dienggo sangu turu. Nggih. Ora sampe naik dhewe ngrombong nang kene iki nyambut gawe kok mung dienggo biler. Nyuwun pangapunten, Bu Penemban. Sesuk meneh ra dibaleni. Nggih. Mesake anak Prabu Duryudana ning gaji kowe. Nggih. Nek minta tinggal terus tegese kowe iki ora lahir batin nggone ngrombong karo Kurawa. Nggih, ngestaken dawuh. Nek ming ngedep stop kontake nggo ngapa? Ngedep stop kontake cangkemmu obah wae. Apa-apa dimplak. Nggih, supados boten ngantuk. Menawi lambinipun hebat, mripatipun boten ngantuk. Sing ngomong sapa? Nyatane ya ana sing mamah karo merem ya akeh kok. Bawa Duna. Wonten dawuh. Sampun kados mekaten. Kula menika ngemutaken dhateng Kurawa supados
Tuwajuh anggenipun nderekaken panjenengan mboten kok sak sekecanipun piyambak. Kok sak kepenake dhewe ora. Nggih. Nyuwun pangapunten. Sesuk meneh nganti kowe seba nganti turu meneh ditenono kok. Tak cepat. Tak pecat kok tak cepat. Maksudnya dipecat dipercepat. Oh. Lereni lemu dadi kartono golek kartu marmo liyane. Ora sembrono. Nggih ngestani. Ora semboto nek menyang nganggo sepatu kancane do sandalan kowe nganggo sepatu dhewe. Katokan cekak nganggo sepatu mongko nganggo kaos kaki. Kowe iki arep miyaga apa arep mlayu-mlayu? Rambutnya dinai pomit di sigar pinggir. Ameng arek olahan gudeg kon dadak tekan. Kakang Durna. Mbok ora werna-werna. Karo warma wonten dawuh sini. Budhana kang padha sibo jenenge Sunarsa Kundur kedatun kula non parawatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanatasa Kundur kedatun jeluk saking gampar kencana. Kinapit gambar Kartamarma wonten dawuh. Nek pocapan ki ra ya ora guyu. Nggih. Siglarsa Kundur kedatun jeluk saking gampar kencana kinapit gambaran gading kadheranken sanggene Promban Cedi Manggung Tanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil upacara ing keprabon Kartamarma wonten dawuh. Nadane iki nganggo munggah medun rame ngajek kaya ngono kuwi. Katinon saking Mandrawa. Nah, kaya ngono kuwi. Oh. Kakang Antasena piye? Iki ngibarate kaya dene wong kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Oh. Ning pancen wis tak niatine, ora usah kuwatir, ora usah wedi. Kowe ora usah tumandang karya. Nek kira-kira Kurawa ora nrimakake negara Ngastina di jile karo adhiku lanang, nggonmu kepengin dadi ratu, wa Duryudana sak kabeh para prisepuh negara Ngastina, aku ora bakal wedi. Aku percaya karo kowe. Ya. Mula babakan perkara kale tandang ana mengko yen ana akale adimu lanang Dresila Geni. Siap. Ora usah kuwatir. Kakang Antasena piye? Dampyak laku ning para sata Kurawa sajake goleki kalawan aku karo Kakang Antasena. Coba petukno. Nek pancen diwenehke negara Ngastina, kowe aja pisan-pisan barang ngamuk. Yen ora diwenehke, tak paringi Purbawasesa. Ya, lenggah sing sekecok. Golek nggon sing eyub ndak ireng awake ya ya. Iya Kakang, Aku tak mangkat dina iki. sing ati-ati ya Kang. Ora usah tok weling aku wis tuwa. Iya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggono magawiya gelari rawang bang Ngati-ati lho, Mak. Iki ketoke bocah enom ning dugal kewarisan paman sampun semelang. Kula mboten ajrih kaliyan Antasena. Antasena menika namung sak anak kula. Menawi kula ngantos kalah kaliyan Antasena, kula menika wirang bebarang. aja ngono.
Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Pakdi Kartomarma. Iya nggih Antasena. Ngopo, Dik? Kok dampyak-dampyak langkuning para sata Kurawa tak sawang saka kadohan ngener nggonku jagongan karo adikku Wisanggeni. Niatmu apa? Kowe bloko karo aku. Nek niatmu arep gawe kapitunaning adikku lanang Wisanggeni nggone nyuwun ngambil negara Ngastina. Aja nganti kowe adu arep karo Wisanggeni ning adu arep karo Antasena. Arep aku bocah wingi sore nek mengkon mutheng-mutheng Pakdi Kartomarma aku ora bakal wedi. Ngandel ora. Ngati-ati lho, Pak. Aku wis ngelekke karo kowe nek perlu mburi musisan kuwi kon motol ndase wae piye. Apa aku ora ngapa-ngapa. Ora urung ya ora wani kok. Wisanggeni bali apa ora Antasena? Gelem bali adikku lanang nek wis entuk diparingi ngampil negara Ngastina. Lho, yen ngono nekat wis dadian teping adikku lanang. Wani karo Pakdimu Kartomarma sing tak wedeni apamu ora minggat. Tebak dadamu kene marganing patimu. Kene, Pakdi, nek arep kewirangan karo anakmu lanang aja isin lho kowe. Tumbak. Mati.
olah edan. Olah edan tak tonyo ndasmu modal kowe. Kalau wong tua kok sak kepenake dhewe. Pakde. Aku iki sakjeke urip nek perang ra tau nggawa pusaka. Pusakaku mung siji. Paringane Simbah. Kowe anggelen dingkluk aku kaya kecetlum. Kowe sing sok ngentekke iwak ning kali dengkulmu ngocot. Ayo kowe apa aku sing tekane pati? Olah aku kok gumun kowe iki jane pucakane apa kok iso ngidape. Antasena olah edan. Nyetlum. Iki daya kekuwataning sungutku iki. Sungutku iki nek wis tak watek, nek enek mungsuh ning ngarep aku tak dingkluki ning ngarepe wonge mesti oncat nyawane. Waduh bajigul. Tenane Aku ora guyon. Nek padhean njajal lho. aku megane carane kaya ngono. Olah dingkluk, nek wani olah dingkluk. Iya. Aduh atoting balung muleting kulit. Iya. Kowe ngejak apa tak turuti. Ayo, aku wong tuwa le. Bapakmu wae kalaku nyembah. Apa aku cilik bapakmu nek nyeluk aku Kakang Mas, berarti aku pakdemu. Ya. Terus ngopo? Aku aja dinggo cemblokno aku mau. Celius. Ya. Kowe arep ngantem-ngantemo. Tak antem tanganku ora jebol jajamu megulu karo kowe. Nek ngapusi tak setrum awakmu. Oke. Sing dadi nyatane. Nyo. Cemplok, Semplok. cemplok, Semplok. cemplok. Jajamu. Nyo. Hai. Odial. Piye? Wedan. Kowe gak sesek Ora. mumet Ora. Waras awakku. elok tenan. Tak pindhoni Terserah. modal. Tak ping teluni Nyo sakaremu. modal. Modal. Bajigur tanganmu atas tenan. Mak dieng pet gak weluh apa-apa. Wah gitu. Waduh. Antasena olah edan. Bola nggon cangkem. Wong perang kok milih. Ayo sambat Apa gagas ya lah. Modal aku. Wedan. Antasena atok kapake aku tok jambakku atok kapake aku. What? Hubal. asem cemplung jugangan. Mereka arep ngenjloki Pak Gedhe Durma Ganti malah kesia-sia. Ayo, sapa sing arep maju? Ngrangket adhiku lanang mungsuhe Antasena kare ati. Wis ngomongi karo kowe ta. Antasena ki ra kena disangga entreng. Ndekno kowe kok isih gleleng. Paman, kula niku makne gedhe. Nek nganti kalah karo Antasena, kula izin. Saiki arep omong apa kowe? Bocah pancen saya gedhe saya digdaya. Lha wis ket biyen. Lho sumanggaken, Man. Remuk awakku lho. Antasena nggunakake daya kekuatan. Kula nggawa tumbak. Kula tumbak kiwa endo nengen, kula tumbak nengen endo ngiwa. Terus Antasena ndingkluk teng arep kula niku awak kula kaya kesetrum. Pirang ewu bot keder kabeh. Kae daya kekuatan sungute. Kae sungute nek diwatek aja kok kowe dinggo ndingkluki gunung kowe jugruk. Napa nggih? Kowe domongi kok. Kula semanggaken. Bejak lho, Man. Satamong nggih. Elok tenan. Wah, tangane antep ora jamak-jamak.
ingin ku talia ambiar piye Dur lemuk man remuk piye lekae kula niku arep api-apian kali Antaséna ayo Antaséna adu-adu sing balung kula teng kula tak tonyo niku gak apa-apa Sapa? Antaséna kula pindhani gak apa-apa ping 3 sam duantem rai kula bles Kowe ya ora apa-apa padha digdayane. sing ngomong sapa gletak kula Weh, kowe ngletak jambak lambut kula talik yes antem nggon cengel jejet kula mlumah candak duantem nggon cangkeman bles plotel Hah? plotel Kangger ra cetha tak karat ndasmu lho. Untune plotel hmm. tindak meneh nglocat Antaséna mumbul ngendroki kula bluk kula kendrokan untung ming sikil siji Lah sikile Antaséna sing siji cemplung jugangan kelekalan wong modal modal ning kula kalah ha iya lah masalah nek ra iso nyemplung ki Antaséna jugangan nek ora saka kowe nek lak kecemplung bane kowe mung ngomong tok aku iso nek pidato paitan holen kula wonten cekel kula wonten cekel nyatane sampean mbok sekali-sekali maju sekali-sekali kula mung cangkeman wong tua Antaséna ceko ampuh kok kula kok nyekel Antaséna sampean ndek pikiran ulah nek domongi kliyap-kliyip kaya wong kulimen sapa kira sing durung maju watak Citraksi nggih man arep maju apa nenek kula maju sing kiper sapa moh aku rasah lucu sik to sing apik-apikane omong suwe Antaséna walah ta Suramarta Jayamrata imbang yen padha-padha Antaséna bayi wingi sore man nenek nganti kula kalah Antaséna nyembah selawe taun maju rasa kowe Citraksi dasar kepara nyata oleh capeng kok mempeng arep perang lho arep perang mungsuhmu wah kowe aja selak kowe aja mungkir kowe sing betengi Wisanggeni arep njaluk negara Ngastina apa ora lah terus Kok sik tak omong sik. Kuku Rawa sing betengi anu negara Ngastina. Terus Kartomarma kalah karo kowe. Sotama kalah karo kowe. Durma Ganti kalah karo kowe. Kalah kabeh karo aku. Iki sing maju Haryo Penangsang. Haryo Citraksi. Haryo Citraksi. Njaluk mati cara piye kowe? Njaluk tak cara batangmu. D. Apa? Tak andani ya. Piye? Wong semene iki do ngenteni kabeh perangmu karo perangku. Terus ning ngerti ya. Piyai semene iki wis do mbedhek kabeh nek kowe bakale kalah. Masa?
Kuwi tenan. Mergo nek nganti ki engko perange menang kowe, jelas sesuk wis ora mayang ning YPTI. Sebabe dianggep dalange petruk. Antasena kok kalah karo Citraksi. Ning nek menang aku, iki wong semene iki do iso mbedhek kabeh. Nek menang kowe mesti esuk ora ditanggap. Nek dalange ora ditanggap kowe ora pentas. Wo. Iya ya. Ah iya. Nek ora ditanggap berarti aku memeng turu nang kotak. Ah iya. Ora pentas. Piye? Neng turu nang kotak selawase nganti jamur apa pilih pentas? Lah yo jelas. Pilih pentas. Nah, nek pilih pentas mulya wae rasah perang. Ku nek menang kowe ndak malah ora ditanggap. Betul. Aku cocok karo kowe. Heeh. Nek dipikir-pikir pancen bener. Pancen bener. Bambangane ra ditanggap. Heeh. Rak wulung aku mulih ning cecok ditanggap meneh. Mesti ra ketanggu setahun meneh, burung tahun meneh. Oh, iya. Oke. Nek ngono aku tak bali ya Antasena, wis rasah perang wae. Entuke apa? Lah iya. Upama aku sing menang wong kowe iki ya kulit dagingku dhewe. Nek aku sing kalah aku ya Pak demu dhewe. Ha iya. Kowe karo aku iki isih sedulur. Isih padha-padha wong tuwa karo Amin anak. Wis ngono wae ya. Aku tak bali. Ya sing ati-ati. Engko nenek takoni Patih Sengkuni mbangane menang kowe ora ditanggap luwung bali kalah ning sesuk pentas meneh. Oke. Ayo. Sapu Salim. Terima kasih. Ya, sama-sama. Aku njaluk pamit sing ati-ati. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Penake neng kene ya Antasena. Heeh. Njaluk tulung nek iso wae Sengkuni iki polonen cangkeme. Ya engko gampang. Oke, Salim. Ya. Dah gigi. Gitu aja ya. Ya. Ini iso basa Indonesia. Neng Jakarta rong dina aku. Oh iya. Wis penane aku tak bali. Ya, hati-hati ya, Dik. Piye, Cit? Luwung ora perang ning sesuk wayangan meneh. Kose aku kok radongki jane piye, Kak? Kok ora perang ning wayangane ngene man. Dipikir secara lonjong, logis. Kuku kula wis adu arep karo Antasena. Heeh. Terus Antasena ngomong kali kula. Pakde, wong piyai semene sing padha rawuh ki wis iso mbedhek nek antaning kowe karo aku nek gelut kuwi mesti menang aku. Nek nganti menang kowe, sesuk ora ditanggap wayangan meneh, mergo diunekke utawa dibatin dalange petuk. Cici Trangsi kok menang karo Antasena kuwi kula tak takon jaman apa kula tak takon. Kula tak takon. Arep jaman dalang-dalang wis pun do manggih teng swarga niku mboten wonten sing iso ngalahke Antasena. Ha iya. Ha nggih. Nek nganti menang kula niki mengke panitiane getun. Sesuk tahun ngarep ora wayangan meneh. Napa sampean gelem dadi wayang ning jero kotak nganti jamur? Oh, ora dipentaske. Mula. Titik mbangane sesuk tahun ngarep niku ora ditanggap meneh, luwung kula mundur ning tetep pentas. Betul? Bener. Cacat. Wis karo minggat jan. Kok sampean kaya lara ati? Ora lara ati ning jebul kowe iki pekok. Kowe tak omongi ya, kowe tak kon maju ki mungsuh Antasena. Popon ketemu. Lah iya.
Rika omong nek menang kula niku ditonton masyarakat ora apik tur ya ora dadi conto sing apik wong angkara murka kok menang karo wong apik. Mula luwe becik mundur ning tetep pentas. Begitu? Oke. Ora besengat-besengut, Mas. Iya, wis ana minggat aku selak mumet nyawang kowe. Wong niku digoleki apike. Nggih ta? Antasena ya bener. Nah iya. Antasena ora luput. Iya. Bener. Heeh. Wong idu kana wis lho. Kok didokke ngarepe wong tuwa lho. Kaya ngece kae. Sorry. Iya. Rumangsaku kok ora. Nun. Rene le. Pripun, Mas? Mengkari kowe sing gurung perang. Nggih, paripun. Perang mungsuhe Antasena mbok modar nek kula wani. Lho. Kok ora wani Antasena iki? Antasena iki mung bocah wingi sore. Kowe iki wong dukdeng samaladeng. Wong bebasan otot kawat balung wesine. Ngestina iki kowe. Kowe iki werku darane Ngestina. Wani to karo Antasena? Oh, delok-delok. Wani ora mbok sing seru wani kaya biasane kae. Wani. Kok ora cetha bener. Wani. Aja kuwatir. Aku mesthek kowe menang karo Antasena tak tantangke. Aja kuwatir tak tantang. Aku sing sumbar men ketok merwira. Nggih, Mang Sumbar. Antasena iki wange. Iki lho. Mang tandangi dhewe. Sikil biasane. Kok dadi sikile abot. Ming arep mlayu kok angele ra jalan-jalan. Aduh. Arep ndi, Mbah? Arep merana. Kene sik sing ngakon Kurawa goleki Wisanggeni sapa? Sapa ya? Aku malah ora paham. Ngaku ora nek ora ngaku mburi iki ning bataku tak kepruke ndasmu. Ngaku ora. Sing ngakon Kurawa goleki Wisanggeni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben Wisanggeni iki aja njaluk negara Ngastina. Terus men Ngastina tentrem. Ngastina treke sapa? Ngastina treke pemerintah. Ngastina iki treke Pandhawa. Ngastina iki treke Pandhawa, mulane Pandhawa kuwi ra iso dadi ratu nang Ngastina, mergane wong Ngastina kuwi wong serakah. Ora. Sopo sing serakah? Aku. Ngakoni nek serakah. Ngakoni aku. Sing budidaya supaya sinuwun Prabu Duryudana dadi ratu mbiyen sapa? Aku. Ngakoni. Berarti dosane akeh. Wong dosane akeh iki wajibe dinehi pahala. Dinehi hukum. Saiki gandeng kowe rung entuk hukum saka sing gawe urip tak cicil tak nehi paukuman. Ora ngono kuwi ta. Njaluk hukum apa? Tak bondo terus saben wong liwat ngiris dagingmu jenenge hukum picis. Lara. Ayo lara. Apa gantung? Hukum gantung. Lara.
Nek ora kabeh kowe ra ngrasake lara manut hukume Antasena piye? Manut hukummu wae. Kathoke copot. Aku ora rangkepan iki. Gelem ora? Ora gelem tak ajar, ketune copot. Soale sing calon dadi patih Ngastina kuwi aku. Ora gelem tak kepruk batako. Nyah. Kathok. Rite iki ndi ta ya? Alah neng mburi ta. Wis kathok dawa ning mburi. Biyen rencana ki arep gawe kathok wedok kok ya. Malah Weh, gaya. Wong tuwae mereke krokodil. men kenceng kok ya. Saiki nek tak timbali le semaur dalem Pak Guru ngono ya. Ora ngono Antasena, aku isin. Ora gelem tak kepruk bataku. Sengguni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Isin aku. Kelas 3. Lho wis tuwa kok kelas 3 mboten munggah ping 7. Mergane ngopo ora munggah? Ngincenreke Bu Guru. Kuwi jenenge bocah kurang ajar. Rokok dinjenrek Dipepe. ketok apane Jepitane. senggune Gulawanten Jawa. kowe saiki nyanyi. Nyanyi napa Pak Guru? Sakarmu. Sak penakmu nyanyi apa? Sak apalmu. Mentak mentak. Ya, wis wis. Mentak. Mentak. Terus tak gandani. Dilagokke karo njoget mlaku rono. Nanggre mandeg tak bandem bataku raimu. Mentak. Mentak. Tak gandan. Sing irama, sing irama. Kandhani mengrepang balik ya angi sini jengkelit mbak ngetak Nek tak nggo dolanan tuman wae. ana kandang majang enak ora nyambut gawe mentak mentik pate Kang Supan teng napa sampeyan niku? Kok jengklit-jengklit barang. Sampeyan niku patih lho. Wong nomor loro teng negara Ngastina lho kok salto barang sampeyan dhewe. mentak tak kandhani mengrubah adik pate mriki to alah Gusti sampeyan niku wau nguyuhi napa apa terserah demit ora ndut setan ora dian ayo sadar ora sampeyan dhewe kandhane mengrupamu angi sini amba aja ngetak nakan enak ora nyambet gawe mentak menglaku Man, isin ke.
Wong tuwa sak penake dhewe. Sampeyan iku pendhita karo patih kok mencak-mencok. Mencak. Mentak tak kandhani tak. Kuwe lah. Oh, sapa-sapa kok dibandemi sak penake dhewe ra. Endi mau? Menungsane mau. Wah, cah edan. Antasena kowe mbebeta Paman Sengguni karo Bapa Durna. Waduh, mati aku. Yo amuk kabeh. Mentok anu anak Prabu Ngawangga pamane ya kados pundi ketiwasan nggih Antasena ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mentok-mentok tak kandhani menawi mboten panjenengan ingkang tumandang karya menika mboten badhe rampung perkawisipun nggih mung lakumu menika pamebok pamanmu kaya menapa Aduh, Ger, kula dipun paeka dening Antasena. Oh, ketiwasan, Ger. Menawi boten panjenengan ingkang nandhingi Antasena menika mangke boten badhe rampung-rampung mentak-mentak tak kandhani mentak. Pun kula sumanggaaken. Oh, kula sumanggaaken anggering paduka badhe ngisah dhateng Antasena. Antasena saya badhe mbedhah negari Ngastina. Mong aku mumplek-plek. Ana kandhang wae, Ger. Antasena wong edan mung tuwa-tuwa digawe dolanan. Pengarno mawingis-wingis katon lerandheping Tisula Netra Marakota lir kabaranan Oh Antasena badhe ngawungga ya lah kok kebangetan ngono gawe ranging Paman Sengguni karo Bapa Durna. Wong tuwa-tuwa piyai luhur. Mbok nggo dolanan anggepmu apa? Aku ra niat nganggo dolanan. Ning mergo Simbah Patih karo Simbah Durna sing gawe dak-daning pasulayan ngetapake para sata Kurawa ki ning nyekel karo Wisanggeni mula aku sing ora trima. Wisanggeni nang ndi? Kuwi gadine Pak Dinakoke adhiku lanang. Wisanggeni bakal tak dawuhi supaya bali marang Drapsila Geni. Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Apa kira-kira Wisanggeni wani karo wong atuane Ngawangga? Terus nek Wisanggeni wani, mesti aku mentala karo Wisanggeni. Sik. Aku tak nyuwun prisa Rupadi. Pakdi iki sapa? Lho, aku Senopati Ngastina. Aku wong tuane Wisanggeni. Sampeyan iso ngendika wong tuane tegese sampeyan ngrasakake yen sampeyan ana sambung getih karo anakmu Wisanggeni. Mestine ana jer Wisanggeni kuwi anake adhiku lanang Janaka. Kok kowe iso nyebut adhiku lanang Janaka? Pernah apa karo Paman Janaka? Antasena, kowe aja mojoki wong tuwa lho. Ora, aku takon kok, Pakdi. Aku takon karo sampeyan. Kok sampeyan iso ngendika adhiku lanang Janaka kuwi janjane sampeyan ana sambung apa karo Paman Janaka? Antasena. Pandhawa kuwi tunggal wadah karo aku. Tunggal wadah tegese padha-padha kinandhut ana ing guwa garbaning ibu ingkang padha ya mungkin maneh karena ora nate nampa pangudanging ibuku Dewi Kunthi. Karena ora nate nampa pangudanging ibuku lan aku ora nate entuk sih tresnaning ibu sabab aku dikendhangake ana ing Bengawan Gangga. Pandhawa ingkang tansah linela-lela dening Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata ning pawangune jebul kodrat ing kudu misahake. Aku dipek anak karo Bapa Adirata lan Biyung Nada. Tumuli aku entuk pangkat Senopati ana ing negara Ngastina peparinging Sang Nata Prabu Kurupati. Mula aku prasetya yen to pati uripku bakal tak sorohake kanggo kamulyaning kadangku ya Kyai Prabu Anom Kurupati. Oh ngono to. Iya. Lah nek critane ngono saiki aku mesti iso mbatang.
Yen to Wisanggeni kuwi anakmu dhewe, klebu aku kuwi ya anakmu. Lho, mestine kok tak anggap anak. Saiki ngene. Ngastina kuwi reke sapa, Dik? Ngastina darbeking para Pandhawa ing dina samengko dilenggahi dening Kyai Prabu Duryudana. Nek Wisanggeni kepengin ngrasake dadi ratune negara Ngastina, pitungane piyai sepuh ya sampean bener apa salah? Lah piye ayo? Yen miturut petungan ganep bener. Lah nek pancen bener mbok ora ketang sedina diparingke ngampil, kok malah sampean arep mentolo karo anakmu lanang. Saiki ngene, perkarane malah engko dadi gedhe lho. Nek nganti Wisanggeni iki engko mati utawa Wisanggeni iki cilaka saka tanganing Siwa Karna ing Awangga, aku ora bakal meneng. Aku mesti wadul karo Paman Janaka. Nek Paman Janaka mengko iku nesu mergo anake dipiloro karo makne gedhe, nek nganti gegeran aku mau tanggung lho. Nek nganti perang Bratayuda dikenceng, digelak mangsane, digege wancine. Nek nganti iki ku Bratayuda digege wancine, digelak mangsane mergo sampeyan gawe dadaning pasulayan miloro karo anak adiku Wisanggeni. Nek ana tantri maning dewa, nek digoleki pun jering kelumputan kabeh ana Siwa Ngawangga. Sampeyan bakal entuk welaking dewa. Wis, ya tak duduke nang Wisanggeni yo. Ayo tak duduke. Wisanggeni cekelen arep kapak-kapake sak karepmu, ning aku mesti wadul karo wong tuane Wisanggeni. Nek wani ora karo cah cilik, karo tuwa do tuwa. Ben kabeh ya iso ngrasake. Terus saiki aku tak takon karo sampean, jane sampean ku dipunjung apa to kok mentolomen karo anak sampean dhewe? Sing wong liya mangrangkul, sing wong kulit daging sampean dhewe malah arep tok piloro, malah arep tok pateni. Apa nek ngono aku iso ngarani ento Ratu Ngawangga ki jebul blereng marang derajat pangkat? Apa ngono aku iso ngarani Ratu Ngawangga ki jebul ngawula karo bondo donya, ngawula karo derajat pangkat? Mung mergo diwenehi pangkat Senopati kok pati uripe disorohke marang Uwa Prabu Ngastina, Uwa Prabu Duryudana. Edyan kowe Antasena. Wah, tak rungokke saka kono jan pinter tenan kowe. Usah omong. Kene sing mikir kono lenggan, mengko sing dadi ratu kono so wae nang ya ijel ya bener. So wae aku name ngalem kaya ngono. Aku matur nuwun ya Kang, ya padha-padha. Jenenge wong tuwa ki labuh karo adhi wis direwangi kaya ngene iki. Lah iya. Terus piye iki? Arep diteruske ora mandeg tekan semene. Yen nganti Nalendra Ngastina iki mengko ngoncati negara Ngastina, sirku ora bakal niat dadi ratu nek urung ngrangket Ratu Ngastina. Ora jane niatmu piye to? Niatmu iki arep dadi ratu apa ngrangket Ratu Ngastina? Loro-lorone supaya nggonku dadi Nalendra langgeng bisa tak aturke marang para Pandhawa. Oh, la edan. Sampun boten sagedipun pambengi malih Wisanggeni ngamuk punggung Sratamta Nirbaya Nirwikara. Kula semanggaken nggih paduka badhe menggalih perkawis menika. Mentak. Ora wis ndak kebandem. Ning wis iki wis rampung. Angi sini. Kon sampeyan sing ngomong kula sing nyanyi mengki ndak malah kesonjo mbaya. Oh nggih. Pripun sinuwun kula semanggaken jagat Dewa Bathara Bawadana. Wonten dawuh mentak-mentak tangan. Kados pundi lakon menika kula nyuwun Bawadana saged paring iku vertikal dhateng kula. Medal ki mawon saking negara Ngastina.
Pados senjata pitulung nggih. Wonten pundianipun pados senjata pitulung? Menapa wonten Garing Amarta? Oh, mboten sampun ngantos wonten Garing Amarta. Sowan wonten ing Dandang Mangore wonten ing Wana Krendayana, sowan Pandya Betari Durga nggih. Oh, kula dherekaken boten.
pambyang lingkang griya Lirwang Candra katawengan sumuk ing dias katuritan limut kapyataning rojit rem-reming driya manawung kegunging wang wisesa Sode selikur dina patobat gawe kaget iki ora panglingaya putuku Ngastina nggir Duryudana padha kanthi Raharja sapraptamu tansah pinanganing kawidadan Eyang Bathari nering sambi kula sawanipun ingkang wayah kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang patobat tak tampa ora liwat pangestuning Eyangmu ing dandang mangure tampan ana ya kulup kula pundi jimat dayana ning kasantosan Begawan Durna padha Raharja. Oh, tansah pinanganing kawidadan Pandya Bathari kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa Durna pangestuku tampan ana ya Kumbayana. Oh, kula pundi jimat paripin layanana ing kasantosan. Duryudana wonten timbalan. Sumangga pangawabah Drandamar sasi Gita Anawung wigati. Kanton banget nggonmu guragapan. Ketitik unjaling uswa ora tinata malah katon daleweran ingkang dadi riwemu ana mari gawe apa mara kagem matur marang Eyangmu ing dandang mangure Pandya Bathari wale-wale menapa sampun boten ingkang saged kula toleh-toleh malih kejawi namung paduka ingkang badhe asunga padhang dhateng negari Ngastina tuwin dhateng gesangipun Duryudana lire kepiye dene kowe matur ing kaya mangkono Duryudana mugi andhatosna ing kawuningan mrawi boten saking pambiyantu paduka tartemtu negari Ngastina sakmangke sampun bedah negari Ngastina sampun bedah lan dipun kukup dening panjalmaning mungsa sababe apa dene kowe matur ing kaya mangkono apa kira-kira negara Ngastina kuwi ketekan parang muka ing badhe anjunggeng marang kawibawaning putuku Ngastina leres pangandika paduka patobat soroh nyawa wani bakal gawe geger negara Ngastina sapa ingkang wani bakal njodak marang lenggahing putuku Ngastina Duryudana mboten sares kejawi namung wayah paduka piyambak inggih menika lancur Pandhawa satring Drepsila geni anak kula pun wisanggeni kayanipun Antasena Pandya Bathari kacarios nalika semanten wisanggeni atur nawala dhateng wayahing Ngastina bilih piyambakipun kepengin sanget lenggah dampar ke Prabuning Ngastina mboten kita ngamung sak kedheping paningal ngraosaken dhateng tilaranipun para Pandhawa dumadakan wisanggeni sowan wonten negari Ngastina monggo nyatanipun kula cukeng mboten maringaken negari Ngastina dhateng pun wisanggeni samangke wisanggeni barang amuk wonten negari Ngastina dipun biyantu dening kadangipun inggih menika pun anak kula Antasena. Wekasan sedaya senopati Ngastina sami kasoran mengsah wisanggeni. Pandya Bathari malah sak mangke anggen kula lumajar saking negari Ngastina sowan wonten ing dandang mangure. Mbok menawi wisanggeni ugi ngoyak dhateng pelajaripun ingkang wayah pun Ngastina.
kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka Pandya Bedari saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni menapa dene anak kula Antasena Pandya Bedari. Kagat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana batu-batu ora ngono babar pisan jebule ing gawe geger negara Ngastina kuwi ya Wisanggeni batu-batu ora jenemu kanjen to kowe kemlayu saka negara Ngastina Duryudana. Nadyan Wisanggeni iki mung derajating bocah nom-noman nanging pancen ya awase sarta sekti kalintang jayaning perang tur dasare Wisanggeni iki pancen wong dugal kewarisan kinayoman dening para Jawata mula ora aneh yen to digdaya sekti kalintang jayaning perang. Duryudana aja dikangelan sak bisa-bisa aku bakal ngendhakake kawan kamurkaning Wisanggeni. Yen bisa Wisanggeni bakal tak ndakake nggone duwe kepinginan bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina. Nanging aku njaluk karo kowe ya perkara bisa lan orane durung karuan merga. Nadyan dikaya ngapa Wisanggeni kuwi wong kang tansah pinayungan dening panguwasaning para dewa. Kanjeng Eyang Badari lajeng keparingipun. Sadroning aku ngenteni tekaning Wisanggeni kowe mangkat ning negara Ngamarta. Nyuwun pambiyantuning para Pandhawa. Yen to pancen mengko Eyang Mudandang mangro ora bisa ngendhakake lan Wisanggeni, mangsa barang Pandhawa kudu iso ngendhakake perkara iki. Kula isin, kula wirang menawi kedah sowan dhateng negari Ngamarta. Batobat Duryudana. Yen kowe isin, kowe wirang, kowe bakal kelangan negara ngger putuku cah bagus. Sringastina Maha Prabu Duryudana alon ngandika harining sun Werkudara. Jagat Dewa Bathara Dasudi Bawadana. Menawi cara kula dipunut mawon ngendikanipun Pandya Bedari Durga. Menawi kedah sowan dhateng negari Ngamarta nyuwun pambiyantunipun para Pandhawa menika mbok menawi langkung prayogi nggih. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit. Nanging sak mangke menawi Wisanggeni dumugi wonten ing papan menika kula sumanggaken dhateng Kanjeng Eyang Badari. Ora usah kuwatir aku ing bakal ngendhakake kamurkaning Wisanggeni Duryudana. Kacarian putra lamun kawekasan yika Wisanggeni Maya Wisnu kang pratenta. Wisanggeni Maya Wisnu pratenta. Iki kaya putuku Wisanggeni. Eyang Bedari Durga ya, aku ingkang sowan ning Dandang Mangure. Aku sing sowan ning Dandang Mangure, Yang. Batobat karo Antasena. Heeh. Kuwi gatine apa dene kadingaren janur gunung dene kowe sowan ana ing Dandang Mangure? Apa ana perlu ingkang wigati Wisanggeni? Ora duwe niat duwe wigati karo Kanjeng Eyang Pandya Bedari Durga babar pisan ora. Mung aku mburu karo beburonku. Batobat ora ana kidang menjanganing keliwat ning papan kene dudu kidang menjangan ingkang tak uyak. Nanging Nalendra Ngastina ya kuwi Siwa Duryudana. Ingkang dawas padhake saka kadohan iki mau katone mlebu ning kayiwangan Dandang Mangure. Eyang Pandya Bedari Durga aja ndelikke Siwa Ngastina. Bakal tak bondo tangane tak krincung sikile negara Ngastina bakal linenggan dening Wisanggeni. Heeh, Mbah. Simbah aja ndelikke karo Siwa Duryudana. Nek ndi
mau ketoke mlebu ning kene bareng karo Begawan Durna. Tobat wis anggeni cah bagus kowe tak kandhani ya, Nggir. Yen kowe duwe niat kaya mengkono tegese kowe bakal miradati marang kodrating jagat. Ternyatane bali ning negara Ngastina kuwi kudu besok nganggo perang gedhe ya kowe winastan Bratayuda Jaya Pinangun. Yen to kowe njaluk negara Ngastina bakal mbok lenggahi minangka nalendra negara Ngastina iki mengko bakal gawe geger kayangan. Aku ora peduli. Awase yen Eyang Bathari Durga ora nuduhake menyang didununging Kanjeng Duryudana, aku ora bakal petung-petung sampean sapa. Nek perlu sampean tak katutke dosane Tobat Jaramaya. Wah, gaglak limpah. Bocah ndugal kuwarisan ora kena dielekake dudu Pandya Bathari Durga ingkang bakal ngelekake karo kowe nanging iki tetungguling para berkasaan Jaramaya ingkang bakal ngelingake karo kowe ora sandadakokean gunung tanpa guna kowe menang karo Antasena bumi langit tangkep gaglak limpah. Waduh sepele. Nanging berkasaan iki bangsaning berkasaan iki kalah sampurna karo titiang Gusti sing wujud menungso. Nek nganti menungso kalah karo bangsaning jin bangsaning berkasaan ina ucapane. Iya, syukur kowe menang karo Jaramaya, menang. Ndak sawangska kene Jaramaya nganti wadyabalane kabeh bubar mawut ora karo-karuan. Wedi karo aku kok ni. Iya. Ha iya. Wah ngono kok njur pamere wedi karo. Terus karemu piye? Kang, aku kok malah duwe penemu liya. Penemu piye? Perkara Siwa Duryudana ora usah doyak, mesakake. Heeh, lah kene kowe duwe rasa melas. Iya. Terus aku kok malah pengen dadi ratu ning Dandang Mangore ya, Kang. Kowe iki ora edan. Kowe ora edan, iki kayangan lho, ora peduli. Pancen tak jarak niatku nggonku dadi ratu kuwi nggorekake jagat sarta gawe bingunging para Jawata. Terus aku tak lenggah ana ing pelengganing Eyang Pandya Bathari Durga ning kene iki bakal tak dadekke negara. Ora disebut kayangan ning disebut negara Dandang Mangore. Wah, niku senengane kok malah dolanan sing bab sing nyemelangi to. Wis ora usah wedi to. Ya wis aku manut ayo. Mlebu ning kayangan Dandang Mangore neng kono mesti eneng sandangan mengko dienggo wong loro men aja ketok nek wis anggeni karo Antasena. Aku ratune kowe patihe. Yo manut karo cah gendeng iki wae aku. Ratu kira ya dadi ratu ning negara, dadi ratu kok ning alas. Arep kene iki alas nanging kene iki kayangan Dandang Mangore luwe menjila dadi ratu ning kayangan mbangane dadi ratu ning negara. Ya, sakarepmu. Aku tak golek sandangan ya, Kang. Engko nek kira-kira ora wangun kowe omong ora wangun, nek wangun omong wangun. Oke.
Betari Durga rak mesti nyimpen sandangan. Mesti ning rasa kembenan lho. Engko nganggo kembene Betari Durga ora. Duwe banget kok tok engko. Halo, Bok. Iki piye? Wah. Coba lungguhane Betari Durga kono. Ngene. Malang kerik. Waduh, edian. Adi kuwi jan bagus tenan. Nganggo sandangan kaya ngono ya wangun tenan. Iya, ning iki kuluke rada lobok. Ora apa-apa. Rasan kokean obah ndak jiglok kuluke. Iya. Lah biasane ganjelono kacu nggon cengel. Nek ora ono ya tisu basah. Tenan dlewer-dlewer. Wis, Lah saiki aku genti kowe arep wujud apa? mah aku bingung ini, aku ki dadekke apa-apa ora tau wangun. Wis to, gek wujud patih ngono men ketok aku ki ndek patih men resmi nek aku dadi ratu. Oh iya. Golek sandangan ya. Iya. Sandanganing berkasaan ki saanane. Iya sakarepmu. Ning sing wangun lho. Iki piye? Ora seneng aku. Hah? Ora seneng mah aku. Aku kok dadi rupamu kaya gombloh kaya ngono. Cangkeme kewer-kewer kaya. Ya wis tak ganti. Wegah. Sing apik. Heeh. Ha iki do nendi to wayange iki, Mas? Jenggoten barang ora ono. Nah, wah kuwi wangun. Aning apa patih kok ora iso basa, ora iso ndodok? Ora apa-apa, jeneng patih sing caket karo ratune iki ora usah ndodok, ora usah basa. Arep nganggo jeneng sapa? Patih sapa? Gajah Mada. Tak cocok lho kowe iki senengane Gembrono. Aku arep nganggo jejuluk Kakang Antasena. Ya. Prabu Wisageni, ya Nalindra Prabu Candrageni. Wah, apik nih. Wis saiki kowe ngarep nganggo jeneng apa? Wah, aku bingung. Patih. Ridwan. Hus. Jenenge sing cara Jawa wae ora modern-modern aneh-aneh ora. Sing cara Jawa. Oh iya, sing cara Jawa. Sing cara Jawa. Patih. Samuel. Kuwi ya cara anyar. Di sapa ya? Ene dilangi dadi Patih Samul. Hus. Ngawur wae. Kuwi gah aku nek kesuwen wegah kaya kowe iki wong jeneng mikir ki angel ini kowe iki sembrono ae. Wah. Nek ngomong Padake sak ploe dadi patih iki piye kahananku, ae? li omong rasa dinayai kaya ketoprak ora. Ayo. Aku nganggo patih nata praja. Nata praja. Heeh. Men ana sing padha Rumeksa praja. rumeksa praja iki wis biasa. Sepatih bestak ngono wae. Aku mangkel nek ngono. Patih Kilapo Warna. Wah, apik kuwi apik. Wah, ngece. Apik kok. Patih Kilapo Warna. Ah, wis kuwi wae Patih Kakang Patih Kilapo Warna. Ana dawuh menapa Yayi Prabu Wisageni? Ae. Aine dilangi. Men kaya wong budhek. Hus. Iki aku ing lenggah dampar negara Dandang Mangure Patih. Iya, Yayi Prabu. Tataran para prajurit mangsa kala bakal tak kepiyakake Sri Nugroho Kabriwada Nalindra Prabu Candrageni Prabu Wisageni. Iya, Yayi Prabu. Ae. Yen to pancen kaya mengkono ae. Aku njaluk pamit ngatur para kawula. Sing ati-ati. Nyuwun pamit Yayi Prabu. Ae. Ai.
pengabdian. Dandang Mangora tak tinggal loncet lho kok malah macak cara ratru kowe madeg Narendra ning Dandang Mangora piye pukulon kula nyuwun pengadilan